Duk Dila. Duk jebret yuk. Bapak tinggal nyanyi. Wisnu Laras. Wisnu Laras. Apa sliramu ra pirsa jroning ati aku ana tresna Popo band hireng semandun berkait pun sekudur. Troso kangenku iki tanpa Lolo. Semandun Popo band mapunten. Aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bae udan deres sing jalare nganti ngendhet sajroning ati Ngapunten Pak Lurah dhewe Mas Koswandi. Wis nyebar urung? Masih penong Mas Tin, Rawuh Mas Tin, Mas Pur, dulur dhewe. Wisnu Laras. Kinalar papan wonten kalipun Bapak Wakimin Ibu Tukino. Lenggah dengan panduan kementiran kanthi guna sregit. Wira Guyung Tiga Putra Rentang Audio Sosial Gandalan Sejutawan. Tiga Putra Multimedia di live streaming Bobo Sogol. Apa sliramu ra kersa jroning ati aku rasa tresna apa sliramu ra kersa kangenku iki tanpa upama yo Aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bali udan deres sing jalare nganti tembus sajroning ati Iki krawitane sapa Tirek wis Mantre. jane Wisnu Laras. Wisnu Laras pimpinane Mas Agus. Halo Dedek.
Halo Dedek sayang. Iki ketok apa sing nang ngegling kae iki MC-ne barang iki tak kenal. Iki Bobo. Dadi saksi. Ana desa. Kekamentiran Ayo, ayo, ayo. apa sliramu ra? Yen pengkone gawe Piye iki nek nambahin tok ora to Oh, bareng kancane Bobo. akeh men. Len, ketok swirato digarap. Nyoba, yo. Lagu lama gak muncul. Oke, lagi Bobo Tiono, Bobo Makidi, Mas Sabar Samaris. wis tiga putra. Jan-jane aku wis rindu. Lha napa Wis rong taun lawase ora ketemu. Eling-eling dek jamane semono. Runtang-runtung arane ora Lho. iya. Janjane mas, aku wis lali. Tenane. Bebasan tanggane driji. Ora gampang kandhane jaring ati. Ora semoyo mas, aku ora janji. Ora kaya ana teklek nyecemplung kaleng. Timbang kelek dik luwe becik alu wong balen. Sabar mas, mbok sabar. Derake dulu jenggotur Bobo Lurah Hati Luwe, Bobo Kosmati. Yen kasusu. Iki sedaya kru alumni 96 Astuti dadi anteping kalbu. Tak belani jiwa raga tulus ing ati. Sabar mas, bola-bali wis tak aturi. Yen kecilan ternyata. Sampai jangan malah dia jenggotur Bobo Lurah Hati Luwe, Bobo Kosmati. Iki sedaya kru alumni angkatan 8889. Kancane aku wis rindu. Wis rong taun lawase ora ketemu. Eling-eling dek jamane semono. Runtang-runtung arane ora Lho. kaya. Janjane mas, aku wis lali. Tenane. Bebasan tinggone driji. Ora gampang landrani jaring ati. Ora semoyo mas, aku ora janji. Ora
Mas kita saiki susu Laban. yen kesusu tendang wis mesti kleru Astuti dadi anteping kalbu tak belangi diwaraga tulus ing ati sabar mas mbok sabar kesusu yen kucilan nggih matur nuwun Bangun Bapak Lurah Kalangan, Bapak. Badhe nyekar ki ambak Bapak Tiyono monggo. Wow, adate pripun rek? Oh, Orang kata uga-uga regata. uga-uga Oh, apa setiane kelakon ayo mas ayo mas nganti. Direng mas Oh, miring. kicing direng Oh, oh, lah. Ya dok cepet. Dok, gila joget dok, ya dok. Dari kakung gak apa-apa, dari kakung. Seret-seret dadi selawe Cikok papat mari seleko Oh, Pikir-pikir lah. mas ramelu duwe Ora lewat dadi sadulur ayo-ayo Aku mas seneng Yo. sepedane. Terus nih mas Sayang sithik bir konen diklok. Aku seneng karo slirane. Sayang sithik ora nate petulung. tak kudang Ayo. Sumilir banyu segara isi budak banyu kali iso ngesir dik ora bisa nggawa nganti judek sak jerone ati sakwene ana udan awu godhong telo sing mosak masih sakwene ana sinden ayu aku jagong terus pegat balik menggahipun momong ora kadang Wisnu Laras momong lah kaya ngene rasane tempe iwak urang dibumbu rawon kaya ngene larekasane kaya wayang digawe lakon Tak kudangi bocah ayu
murid sing kuwi bomo rakalan bomo janji. Tuturi siku mugi yo slamet rahayu. Lanang kuwe anak wedok aku rung duwe lanang tak sekolahane anak wedok ora tak bedake Kurang duwe mas. tak gawe Rasa bae. Wis duwe. Aku durung duwe. Anak wedok. Aku wis duwe. ijo godhonge telo godhong telo dimasak gule duwe bojo dik jojeneng liya mundak rusak Tak kodani bocah bagus yen jebut ora patut sekolahe dimek Wisnu Tiga putra Audison kijing miring momong sampun dalam artikulasi Wisnu Laras General mapan wonten balengipun Bapak Wakipin Ibu Tukinem Lega Inoladan Kementerian nganti jumolong sakit Sidang tiga putra rental Audison System Ganeman sejutawan Isogol tiga putra multimedia di live streaming Sewintu suwe lawase kowe lemah ora pamit aku aduh wong ayu bepujanku ati susah mung kanggo sliramu kemana-mana ada Wisnu Laras lulululu Rina wengi tak anti-anti aku tansah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira tak bisa nambani persiapan Mas Pur nggih ora iso isone dangdut tok ya nggih mapunten Bapak Pur kita akan legahi yo tasih sesarengan kalian karawitan jangkep Wisnu Laras makarya sesarengan kalian audio sound system tiga putra ugi dipun sengkuyung kalian video syuting tiga putra makarya wonten dalemipun Bapak Wakimin sekalian ibu Sewitu suwe lawase kowe lemah ora pamit aku
aduh wong ayu pepujatku ati susah mung kangen sliramu iya aku tansah nunggu kowe balik rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani nggih persiapan Mas Agus sing ndi wae Gus persiapan Mas Agus. Mas Agus Platuk. Oh, Agus Purnomo to. Iki lewong ya iso, lewong ya iso. Ha nggih. Persiapan. Iya. Motor Pak Dikito persiapan. Ayo Mas Pur, Mas Agus. Monggo Bapak Agus. Ayo. Yo. Masih bersama Karatan Wisularas. Asik. Sayang sing ayu dhewe kurun apa bakal tak usahake ibarate saisi bumi nggo kowe cukup lautan mangsi ngukir endah ayumu kaya widodari mungkin iso entek eunan lagu nyeritane gedene rasa sayangku sing ayu dhewe
kurang apa bakal tak usahaku ibarat pengisi kanggo kowe sing tenang aja kuatir sayangku neng kowe ra bisa diutir ora bakal luntur ora bakal muntir Bungaku tembus tekan kayangan krungu swaramu swara tangismu ora bakal cukup lautan mansi ngukir endah ayumu kaya widodari mungkin iso entek eunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku Lautan mansi ngukir endah ayumu kaya widodari mungkin iso entek eunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku kurang marem iki mbak ninggal Katresna Ugi ngaturaken wilujeng sonten wilujeng waswatara kata-kata grasi ambiwara misuwur wonten gemolong punya aseno ugi Pak Dodo Klenak para monitor wilujeng siang wilujeng waswatara Bomo nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku wis rasa aku kudu sambat lho sapa asik tak suwun rewang yo moga-moga Gusti Sakepan anggenmu bali bisa kumpul kaya tau nono windonono tak enteni ing pucuk ing tresno balong nangka bebasane siramu wae mulane tresnane ampun ditinggal. Ketok ya ketok slirane. Lah garangan ya ditinggal nang ndi. Ditemu wong kok. Nggih. Aja lali. Ya. Wis laras.
Eka Putra Renal Audio Positif Radar Sejuta Mati Sogel Eka Putra Multimedia di live streaming nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwene Bose fotografer Bose tolong Puculang tresno balong nongko bebasane keton sliramu wae tung kena kentung lho penabuh ki anggere jek Joko-Joko ki ngono kuwi luar biasa heeh Ora enak sing tuwa iki yo an. Mas Menteri halo Dek saya urung do sunat sisan. wis Eh? wis Aku kok ora ngerti. deloken Kan biasanya sing nyunati aku Dek Menteri. Robindo. yo Aja lali paweling. Harni Semo Sebanun Bapak Agus nggih matur sembah nuwun lanjut Bob nggih nyuwun pangapunten Bapak Raden iki aduh sing jogen ada mundur mesake aja susuan Dia mantrek sayang, elok penyu padamu. asik manis kowe pancen manis Apa injih, Pak? tambah manis yen kowe ora lamis yen mesem manis ngungkuli madu kaya bisa Ganteng Mas sampean pancen ganteng. Tambah ganteng yen ora seneng mandang. Kok soalet Mas namine gampang. Ngidul
tambah maneh yen kowe ora lame kaya bisa luntur jantungku ya ora padha. Semanun Bapak Wagimin lanjut Bapak Tono. Yo. Seserengan Wisnu Laras. Ugi tan kantun tiga putra dengan audio sound system ganeman sejuta umat. Ugi Pak Keman. Tiga putra multimedia di live streaming sedaya pemerintahan Bapak Kisogol Lego Mangrabit. Hijikir piye wong ayu lah terus rasa dugem iki piye kita? Pengkasane patriku lakonku nadyan merih ayo Wisnu Laras Bong keluarga Indonesia Dinalaman wonten dalem Bapak Wagimin Ibu Tukinem Legawen wonten Kementerian Nganti Gumas Ragin Dina kuwi rental audio sound system ganeman sejuta tiga putra multimedia di live streaming sedaya Bapak Kisogol. Oh
Lolo. Bersama Wisnu Laras, gong liarnya Indonesia, yuk katur. Monggo Mas Bambang. Ngapunten Mas Bambang. Ngapunten ya. Bose juru cover Mas Anjar sabar niki spesial kagem sedulur-sedulur kemetiran. Oke. Mas Giarto. Monggo. Nggih. Tumut suka pari suka. Sadret. Hulu hulu. Hulu hulu. Monggo. Wisnu Laras. Iki mie ayam sumber lawang terminal iki. Miso. Jurakane miso sumber lawang. Sikir.
Tadi ono Bang. Garwane wong liya. Weh, ampun toh. Dek mantre. Weh. Ini spesial Mas Bambang. Wah. Nek lagu lho Pak niki ya lagu. Ini mung lagu nih. Heeh, kula ya seneng kok ngoten niku. Maksude lagune niku lho. Ya Pak iki ngene. Piye Dek mantre? Garwane wong liya pancen digundal Iya, lagunya antara maksudnya. kamu dan aku. Oke, gak pakai lama. Wisnu Laras memang untuk Anda. Yo katur. Nduk Dela yo. Mbak capek juga. Hijikir. Wong ayu sing tak tresnani. Rena wengi mung tak impi-impi. Aku ora bisa lali. Mung sliramu Lolo. Asik. Lolo. Kena kanggo piwulan. Wisnu Laras. Eloko garwane mulya ya ora lawan kaya mbeke dhewe iki Pak nggih. Heeh, gak gawe lara kok. Iki Mas Bambang iki kena saja iki. Mas Bambang iki. Sorry Dan. Ning apa sliramu tega ninggal aku. Oh ya, ya. Wisnu Laras. Ika Putra. Wong ayu sing tak tresnani. Rena wengi mung tak impi-impi. Aku ora bisa lali. Mung sliramu bebujuk Lolo. Nadyan sepisah temu nanging gede rasa Kata grasi Mas Wali Dagang Gondang ugi MC misuwur nggih. Ceramu. Iya. sing tak
biasa. Ning apa sliramu tega Yo. ninggal aku Kata ora dede, ya ora dede, ora ya ora dede. ora ya Sebandu. Matur suwun. Bapak Nji. Lanjut Pak DP loh. Nggih, monggo Mas. Mriki. Monggo. Monggo. Heeh. Wah. Mie ayam semangkok ya kok. Ngapunten lho Dan. Gojek. Sebandu. Monggo Pak D. Heeh. Monggo. Wah, jan tamune Pak Dewa Kimin jan luar biasa. Ya antune keng gaul. Nggih. Ora nyono. Nuruti ngregengaken anggenipun kagungan damel Mbah Min. Nggih. Ha niki wau teng Nggih. kaose niku enten lik kok. Nggih, titip tresno monggo. Titip Trisno. Heeh. Moga pareng katur para kadang. Titip Trisno. Kadang kinasi Mas Anjas pangapunten. Direken Wilujeng Guntur. Bolo sudah lama berpuluh-puluh tahun nggak tahu ketemu. Moga sukses, sehat, panjang umur. Amin. Monggo. Titip Trisno. Oke, bosi jagaan kondang Mas Walidi saking Slogo. Oke, monggo Budi. Makasih bos Anjas. Selamat sore, semoga bisa berjumpa di lain kesempatan. Yen nyawang manis asemu Adiwana Bapak kaya Ibu. bisa Wirajaya saking Pak Bagus. batinku Rino wengi ra bisa turu mung kelingan Bruno. esemulan guyumu. Ayo Dok. Iki wis jam piro? Tresno iki tak titipke jaganen nganti salawase tresno iki ra bisa najan aku neng adoh papane. Wisnu Laras. Yen nyawang manis asemu kaya bisa
Rino mengira bisa turu mung kelingan semaguyumu tresno iki tak titipke jaganan nganti salawase tresno iki ra bisa pisan najan aku neng adoh papane Tahu. Yo. Terima kasih Sembah Nuwun. matur sembah nuwun Putih Wedal karo Riri Kalanggan Ginelak Wanci Noto Pakliran